Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam tembang-tembang atau lagu tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Selamat mendengarkan. Kartu Indonesia Sehat, bantuan anak sekolah, raskin saben wulan, sopo sengei, dibangun dalan tol, pelabuhan lan bandara, kretek gantung sing dawa, tekan pojok desa. Celekke mripatmu, rungokno kupingmu, komono kok fitnah nyengsarake rakyat. Apa kowe asu, apa pancen asu, isane jegak-jegok diwaneni mlayu. Apa sing kok wenehke kanggo negaramu, apa sing kok kurbanke kanggo rakyatmu. Kowe kuwi sampah, wis mambu lemah, kowe tak mugekke mengko kuwalat. Celekke mripatmu, rungokno kupingmu, komono kok fitnah nyengsarake rakyat. Apa kowe asu, apa pancen asu, isane jegak-jegok diwaneni mlayu. Celekke mripatmu, rungokno kupingmu, komono kok fitnah nyengsarake rakyat. Apa kowe asu, apa pancen asu, isane jegak-jegok diwaneni mlayu. Terima kasih.